Kembali lagi yuk. Mbok yo dicethak kene omongan karo aku. Piye? Wong aku ki kadang tok lopun dadi nek iki ora watu gede watu. Lah ki ora watu gede watu glundungan watu kok piye? Kono kae. Hotel. Wo terus wo blokor sing sabune cilik-cilik. Lah kok wis tau. Kowe wis tau. Aku ki tau. Kowe wis tau kowe. Karo sapa? Aku kurang ngeterke. Ngeterke sapa? Tanggapan adon yang Semarang kon nginep hotel. Masa kene sandange jangking. Koyo enak mlebu hotel sandal jangking kok mlebu masjid. Ora apa-apa. Kan ora ngerti. Iya, nggih. Kok napa ana kan ngerti. Ki yuk. Ki dulur-dulur saking Watu Gede Kang Ramo. Watu Gede. Heeh, Watu Gede. Ana kiri pita. Ndak, oh jadi serono. Jadi serono, nggih nggih. Watu Gede, Wonogiri, Waduk napa jadi serono? Jati yoso. Oh, ala luar negeri. Korea, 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 Korea. Kono lu Arab Saudi. Korea. Saudi, Arab Saudi kok Saudi. Lah iya sing ning Arab kono ki Saudi. Gak kalah aku gak kalah njaluk balen. Kan anjing. Kulino ae bos. Arepmu ki. Ngopo? Uripmu 30 wae kok. Yuk. Iki saya sangat permintaan kalau mau. Saya sore, tamune saya Banyumili. Banyumili Mbak Yu. Nggih. Wis poke ibarate kaya selo blekiti. Ya, nggih. Aduh. Udah ora ngerti wong iki lairmu saiki kok. Lah kowe wae lahirmu kemeruputan. Di wae lahir meruput. Telah pengen tekan finish po kowe. Ya ora tok ya. Nika tamu. Mas masih oleh ngasto tepak kok nggo undang-undang dasar. Lah terus kon kepiye kon disunggi? Ora maksud yo santai. Ya wis nek jenis sinoman ki nggawa tepak ya ngono kuwi. Kok kowe wong nggo undang-undang dasar. Oh ya Allah. Masa. Dongake. Karo sapa? Lah tamu sedo iki mau ki kek rawuh ki kek unuk-unuk salaman ingkang kagungan gati Mas Narno. Yeah. Terus bar salaman ngunjuk dikeki unjukan wedang maem daharan. Terus kae nglebokne kau kae amplopan. Lah kowe ki ngopo teko unuk-unuk salaman drudur kok njaluk ingon ngamplop ya ora nemplungke. Lah aku kene kene malah. Mongko malah nek mulai ngatong. Lah anake nang omatik benyinyi kok. Yo jagonge jagong awake dhewe jagong donga karo Pak Narno. Berarti nek awake dhewe penyanyi ngono ku yo le ndongake nganggo lagu. Lagune apa? Iya no. Lagu apa? Jare cah intelek kowe anu nadane ning E coba E. Lagu apa? Iya wong elek-elek awake dhewe ki ya ijik ibadah muslim. Sik, masih syutinge oleh anu nadane e ngono. Terus dikai lagu dhewe. Piye? Wiwit aku isih. Oh, tuku kuwi kok. Kowe ki dienggo sungkem ya, Ndang. Mas aku video syuting kendang kabeh iki. Sing siji arep nglangrek ning kono. Yo. Lagune apa? Coba di E ya. Hindung-hindung kepala lindung hujan diudik di sini mendung anak siapa pakai kerudung mata melirik kaki tersandung lagu-lagu lagu ada mata melihat seperti buta. Tiada daya, tiada upaya, melainkan Tuhan yang Esa. Iki sing duwe gawe menika Mas Narno. Mas Narno. Pokoke dina iki kudu Mas Narno jawabanmu ya. Mas Narno. Mas Narno. Iya. Ya. Heeh. Ana gending digawe apa? Ana gending digawe omah. Omah gede omah.
daleme Mas Narno. Pinter. Gede tenan Mas Narno. Anyar lho gong iki. Anyar lembar. Enggal nggih. Enggal kok. Pak. Jan gede magrong-magrong. Aku yo alhamdulillah saiki bareng karo kakang amuk ke yo iso tetukon omah. Alhamdulillah. Yo wis meningkat. Ngono yo. Alhamdulillah matur nuwun. Omah kerdus. Kok omahku nune aku suwe ra ketemu kowe iki peningkatanmu saiki luar biasa lho yo. Biyen mas iki ketemu iki pisanan iki lagi iso dodol permen, saya ningkat dodol rokok. Omongan yang piyai karanganyar ngomong aku. Nggih, saestu Pak menika ketemu pertama kali Mbak Yu kula niki nalika semanten lagi alah dodolan iki permen, ningkat saya nggo dodol rokok. Lho sakniki niki peningkatane pol Pak. Ngomongno. Iso dodol pekarangan sakniki. Kok malah dodolan pekarangan gini? Maksudnya didol neng desa dituku gak neng kon kutho. Oh, ngomong ae. Ya. Ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe lemari. Lemari gede lemari desa. Lemari gede gone. Inepe papat, iya. Podo ngenamu, neng lagi rencana. Anak kurungan gua ada apa? Ono kurungan gua ada manuk. Manuk gede manuk isopo. Hup, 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 mai, hup, hup. Apa kurungan bareng kulo pertanyaanmu mbok liyane kurungan elah aku tekan kurungan jawabanmu apa manuk goblok lha apa ngapa kok ora wedhus wedhus ke kandhang yo nyuk oh, kurungan kok ada wedhus apa yo enak manuk aku sing teko jawabanmu kudu gone Pak Narno lho ya tenan kekrek engko janji dadi aku sing teko. Ana gendeng digawe apa? Ana gendeng digawe omah. Omah gedhe omahe sapa? Omah gedhe duweke Pak Narno. Jeng jeng jeng. Guyu wae orang tekan nggon kurungan kok. Guyu wae. Ana kayu digawe apa? Ana ana kurungan go wadah apa? Ana kurungan go wadah manuk. Manuk gedhi manuke sapa? Manuk gedhe kurungane ora sedep. Pak Narno ngandi? Pak Narno dolan no. Oh pas kowe rene ora nek ngomong. Oh lah nek aku ngomong nek manuke Pak Narno aku mulai ra gondas. Ngawur. Sampun Yayu ya. Ki kata sangat permintaan pamundutan lagu yo. Ini dari ini tadi dari Mbak Endang. Mbak Endang minta lagunya. Nek ngono aku kono Endang. Endang sapa? Endang yang selalu tersakiti. Kon Facebook ta iki? Ora, aku ora nduwe Facebook. Ki lagune sing dikersakne Mbak Endang, Kolawo Rondo Kempling. Sik lagune ngene iki lho, Dek. Ndas mundi Mbak Ayu, ndas mundi. Ngawur tindak pundi. Ndak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi. Oh, kadi ngaren tindak wae ora numpak taksi. Goblok. Kandhane. Dhewean apa ora wedi? Piye to? Kowe iki cocok rawa. Ya ora apal syair. Ndak pundi Mbak Ayu, Ayu badhe tindak pundi? Sing ngono ngono. Kadingaren tindak wae ora numpak taksi. Genahe rondo kempling goblok. Rondo kempling ngono kok cucak rowo. Manuke cucak rowo, kuwi cucak rowo. Ndak pundi rondo kempling. Piye? Rondo kempling. Ya
mlengke sing sing nyiptake iki mbiyen iki Mbah Mantos almarhum. Oh, kenal. Ya kenal, aku mbiyen suwe kok karo kono. Ngapa? Ngopeni kan lara stroke. Oh iya. Tukang nade uyuhe ya. Dak pundi Mbak Ayu, badet tindak pundi? Eh, ngono kuwi lho. Kati ngaren tindak wae ora numpak taksi. Dah, ladani kok. Rondo kempling. Kowe iki kepiye to iki? Aku nek malah ketot to cah. Rondo kempling yo ngono kuwi. Ya wis kek manut anu wae, kembar wae. Oh iya. Ayo bar. Kok manut kowe malah judeg aku ya. Ki marani mbok diendang rono. Ora no. Ya rono no. Sik sik. Wong iki semangat e. Yo. Yo musike cah. Yo. Some. Buat dedang yo, joget sik yo kene. Alah alah. Ayo Mbak. Ada apunti Mbak Ayu, badhe tindak apunti. Sampur sari. Kating. Yeah.